Ambung sithik asik. Ambung sithik. Iya. Kok penak merek aku. Sambung pisan kok 15.000. Ora sudi lho ya. Ngabung jengkol ya, ngabung jengkol. Ah, saiki murah. Ngabung jengkol. Ah. Ngabung jengkol ya, Pak? Ya. Iya. Ora. Aja ngono, Dik. Foto-foto ora kaya dhisik. Iki apa? Ojo, Pak. Ora sing kalong lho ya. Ora makane. Sing kalong. Jae sing kalong. Wedak tak tukokno skincare, Dik. Ngapusi. Alis ira. Ikutin terus lah bro. Iki tak jiwa tenaga bales lho ya. Harus dikit nyambut bareng ngomong. Lemah ora? Lemah ora? Kok penak temen aku bukan manut kawan sampean. Sabar ora sing. Sing kok karepe? Lemah ora? Ora sudi.